Yo. Yo ya. Eso yo. Iya. Ayo sang. Mbak Linda, iki saya sore-sore gayen saya akeh penontonnya iki. Tidak terasa iki. Tidak terasa. Cuma biuk kabeh ya karang kan jane no barangane barang tapi kok ya dorine kabeh. Bot-boten delok Satrio Kuda Jinggra iki malah. Ada terus saka Wonorejo, Sariaja nganti Sleman. Ya iki babak 3. Babak 3 kanca-kanca LC. Ya di Jinggra ada Mbak Miun. Ya. Sik endi to? Ulfa Bihun. Heeh. Satrio Kuda Jinggra Dan audio sound system. Wasik Surabaya Bali.
tresnan yen pancen tresno kuwi akeh pacoban arepku teko nanti katresnan iki yeto aku sliramu rati akoti senadyan lunga ora iso iya yen loro tapi saing moho kuwasa ayang-ayang makanya sarangan Satrio Kuda Jingkrak.